ngicipi suarane Mas Bayan. Nggih no. Harus nih. Iki cocok marang hawane Mas Bayan. Monggo Pak Bayan Sur. Suryanto. Nggih, Pak Bayan Sur. Sing desane ya. Nggih. Sing desa iki matuk. Ampun Pak Bayan, ampun sing gadah son. Juragane sapi mawon nika. Oh, bose sapi ya. Lah kae Mas Klangseng lama tak jumpai. ya Sriramu jono, Sriramu. Wong agung ngono kae lho. Rahman ono ya ngono Panembahan Sena Pati aku eleng kang papa Pak Gun siap-siap. Dalam? Pak Gun siap-siap. Oke, siap-siap napa? Ya siap nyanyi gua. Menyanyi. Sadek Boten trimo nyanyi. sadeke urip aku urung ngerti nek Pak Gun ki nyanyi. Napa nggih? Lho. Pok engko kudu nyanyi. Nek Pak Gun pilih wakil. Wakil mengkelaan titeni. Nek Pak Lurah genah. Genah. Pak Lurah genah. Pak Lurah nggih. Pak Bayan, Pak Pak Bayan. Carik, wah komplit nduk iki. Pak Carik nggih hadir niki. Komplit. Lah nggih. Komplit Pak RW, Pak RT nggih komplit niki nggih. Komplit. Lah nggih. Wis niki nggih mesti do joget kabeh. Gak. Dalam. Oh, saiki ki Pak RT. Jebulane. Lho, kula suwe rapet kok dadine mboten ngertos. Oh, Mas Klangseng nika sakniki RT. Munggah Walah, pangkat. Munggah pangkat. Aya ora nek kabare. Saiki ete ya sangat Tak kira wis kintir melu banjir ndek ini. gung dibendung. Rin. Selamat nggih Mas Klangseng. Ya RT ki saiki padha karo lurah. Nggih. 9 tahun. 9 tahun. Wah, wingi RT demo ning Jakarta kok. Sing demo kae lurah. Lah RT yo melo kok. Kae gur ngeterke tok. Oh, gonceng tok lho. Ya lebokke ndek selak ilangenge, Nduk. Kok ngendi? Lunga. Kepati hamba pindah gelombang radio Noble. Zaman dhisik radio ki Noble Nasional Philip. Nati nongal. Noble saiki. Jenengan ki dek ngeklik apa duwe puteran? Kuwi Endi? ning kono. Niki du puteran. Lah apa kuwi? Iku lato-lato, Pak. Oh, lato-lato. Lato-lato ki pelambang pisan. Lato-lato Nyoba pelambange lurah-lurah do demo ning Jakarta lato-lato kuwi. Napa?
Lato-lato. Niku mboten puteran tapi lato-lato. Lah iya. Lato-lato ki nggo dolanan ngene kalau Pak De. Lho sampean arep jajal dolanan lato-lato piye? Lho iya ngapa? Iya nak ya. Klik. Radio Philip. Philip. Radio Philip gendi. Philip. Niki cilik. Cawang kodanan, Mas. Mlebes. Blase sekucing to. Tias sing Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesian amarga ku bersemanding mutiara ceceke lancer kuning aduh manggene rumangsaku teko karo milah-milih tak awemo tansah gesek sing teko jebul si kucing hey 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 Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesian amarga ku bersemanding mutiara ceceke lancer kuning aduh manggene rumangsaku teko karo milah-milih tawemo tansah gesek sing teko jebesiku sing Bengawan Solo riwayanmu ini sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau
pas prapaermu di musim hujan air meluap sampai jauh wilis iya Monggo, Pak. itu perahu riwayanmu dulu kaum pedagang selalu naik atau perahu kayak sing njaluk boloku kae sing nganggo seragam Karang Taruna. Kelingan manis asem terus kelingan aramaku muyune atres ngolan kasih sayangi ayena aku kelakon dadi duwekmu sayange wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno ana longso mbak wilis rasane ati ayena aku ra klakon melu duweni kae disuting Mas asilane kulite ijo sing digagas wentuke bojo ada kula ada semut turung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula sida mbok kawin kate ngati ayo bakal luru ganti ayo bos sumpah wis janji arep sehidup semati aja mati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alastik amane sarasane sanajan tilas asing penting padha rasane
sayange wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno ana longso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni kulite ijo sing dikedes wenduke bojo ada kula ada semut turu rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula sida aja kawina dekate ngati ora bakal luru ganti muda laras sumpah wis janji arep sehidup semati aja mati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu lasti amane rasane sanajan tilas sing penting padha rasane sayange duwe bojo ananging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni muda laras kasengko yungson ing meja saking ngajeng kios tanggil payipun Bapak Gun Audio Wahyu Soting neng gunung tak cadangi sedang jago yen mendung yen mendung tak silih caping gunung tutu payung syukur bisa nyawang yo awas gunung desa dadi rejo
Muda laras Wahyu Sopik Yuk kek yuk, yuk kek yuk. Masuk Dep zaman berjuang Jur kelingan Anak lanang Yen tak openi Yen saiki ono ngerti keturutan sing tiga biyen ninggal janji ning saiki apa monggo Pak Gun Neng gunung tak sangoni sego jagung yen mendung tak ingoni sedeping gunung Sekar bisa Yo nyawang gunung desa dadi Jaja Woyo gone padha lara lapa Tes Ayo yo Nayuk ngene Pak Sukidi Mugi risana manten benjing anggila kang wisuda tansah mangya yuwana tebih ngobeta mboten wonten arah satunggal punapa awit ing rajam menika wonten adat widana dudukan eyang kakung dalah risana manten badhe murwaken hambeksa ngundang putu ca yo anak wedok-wedok dhewe tak kudani soyen gedhe dadi pagawe tak kudange manten sakarone tak kudange manten loro-lorone manten sakarone muga-muga mulya uripe Sukelas kudanan sore hatiku nyenes mikir slirane atuh kok enak oleh yen roti aku ya emoh teko nang ngaleh iran sing kuwi
aku yo emoh lah terus ayo biyen wis ketemu tukokno oleh yen rasaren aku yo emoh tekokno ngaleh yen asing nyinden Pak Sukidi emoh goodness sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among gumampang sayang mas seribu sayang tresna iki aja tinggal dolanan oke ngomong tresna jarene sayang jebulane habis manis sepadi buah sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among gumampang sayang mas seribu sayang tresna iki aja tinggo dolanan kowe ngomong tresna jare sayang jebulane habis manis sepadi buah Aja dikebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ucap jo sembarangan kok sing sabar sarebe entuk pepadang wekasane entuk sejatine sayang sayang iku peparinge mohowana aja dikebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ucap jo sembarangan mbok sing sabar sarebe entuk pepadang wakasane entuk sejatine sayang sayang iku peparinge mohowana aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among gumampang sayang mas seribu sayang tresna iki aja tinggal dolanan oke ngomong tresna jare sayang sebulane habis manis sepadi buah sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among gumampang sayang mas
Aja dikebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ucap jo sembarangan mbok sing sabar sarepe entuk pepadang wakasane entuk sejatine sayang sayang iku peparinge mahawana aja dikebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ucap jo sembarangan mbok sing sabar sarepe entuk pepadang wakasane entuk sejatine sayang sayang iku peparinge mahawana sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among gumampang sayang mas seribu sayang tresno iki aja tinggal dolanan oke ngomong tresno jare sayang sebulane habis manis sepah dibuang Urut keinginan Mas Dika Wakatobi Mas Anas di Jakarta wis meh raino sumirat bang ing wetan pernah para tani wiwit mangkat anggarap sawahe mangkul pacul garuluku angger kapone handelitir alur selur jatan ono pedote iya anggriatan sah rame gawe sesambene tetembangan laras lelakune laras lelakune monggo pedae wanci ngundi tikal pamatene seberama murah sandang pangan
Sangkil. Sone apa rin sone? Guns Audio, Oh, ya. Pak De. Hasil le. Hei ya. Hei ya. Masuk. wis meh rahino sumirat kang ing wetan pernahe para tani wiwit mangkat Yo anggarap sawahe Pupuku dewe sesambene tetembangan laras lelagune laras lelagune hamangga ya awan sing undang tikal pamatane seberamamor ora sandang pangan wakasane ya masuk warga mukos kang eti mawe rasa kang sejati asil le ing aren pulang kaleng wong kuning atiku tansah eling abjor agawe sem atiku penake nalikane aku lan sliramu rajut manis padu amudo laras iki hamiter untuk cerah dosa apa kang tak tampa lamun aku iya citra marang sira mawar kemukos kang hayu ngrengani jroning atiku piyuh wer siram rasa tresna kang suci nganti netra iki ya goyang ya mudo laras
gedhe mawe rasa kang sejati iya piye wer woing aren ulang kali kuning ati kumpung tansah eling abjor ya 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 keri tenan wer nalikane aku lan diraku anggrajut manis aduh amiter kang tak tampa lamun aku awas citra marang sira mawar kemukus kang hayu ngregani jroning atiku penak tenan tak siram rasa tresna kang suci nganti tutup netra iki ih matur Monggo Ibu. monggo ibu-ibu yuk Ayo joget lagi nek. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak menyang Tawamangu Anggo Bu nganti lingsir sengengene kono kene aku nunggu kowe yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak cimal liwal-liwal alali jane kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nang ngendi gelagatmu asik saja yo priyane iya atiku sujana kowe kencan karo liya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawamangu ayo Pak Bayan melok joget ya
Pak Gun sisan ayo. Nganti lingsir srengenge Ayo. ana kene aku nunggu kowe. SMS rambelesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak cimel liwal-liwal Lali janjine kandhane alasane makelake sapa wong sing ora kadung dandan kowe ora teko Janjane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyupriyane atiku sudana kowe kencan karo priya liya dollars masuk sewu layangmu tak simpen ana jroning atiku taunana windana ana tak enteni neng kisih tresno nadyan nanging tresnaku tan bisa mendang layangmu sampun lejingga gawe ati ngomong ngangga-angganya boten siang boten dalu wong ayu mung mangan tuantu aduh sayang aku wedi yen kelangan enggal bali duh wong ayu pepujan ning ati rasane kaya wong linglung mendem kangen wedene sakono Kunz Audio Wahyu Multimedia udah laras
enteni neng sing tresno boten siang boten dalu wong ayu mung kangen hantu aduh sayang aku wedi yen kelangan ya wong linglung mendem kangen gede sak gunung dulur-dulur saya kok Bandung iki ndang rene Mas. Esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mupeng meter anggonku goleki ora sronto esuk awan nganti bengi Liya kang nyawang kleang tak sawang mencelok ning abang kekencangan tak rindik saka kadhawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan kalau kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning angkut hati-hati komeng seret ireng tak saya tambah ayune bunga yen aku nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang lian yen si podang ndutut ati kepranan ora mandeng atiku san saya datra tak sranani senepi kapulut ing bendo ayo ibu-ibu rasa leren ayo digayemne esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mupeng meter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi ririt manem yen
liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men selok ning ngepang gagan jangan tak rindik saka kadyawan sarwi ngoceh dheweke gawe pensoan ojo ngece podang kuning ayo deh ret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen kowe nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora mendung atiku sansaya nyandra tak seranani sana pikat bulu teng benda. Oke, ayo Mas Benda. Heeh. Mbak Rini karo Mbak Wilis. Oh. Rin. Ayo. Bapak ni wanci isuk Eneng apa bune? temen kowe dengo-dengo Ya ora apa-apa iso-iso. elingono ing pawon gendiling guling Neng kono aurut butomu isen-isen jroning pawon. Low. Iya. Asyik. iya bener ngandemu pawon iku dadi kecipanku Ngelingono beras entek bumbu nyempeng. Lah iku arak butomu isen-isen jroning pawon. yo dolan Loh. Iya. aja geladuk gemblung Walah, malah gemblung-gemblung nih. wong lanang mong pawitan dengkul kowe seneng yen Brayatmu padha padha ngisir Aku sing kojur duwe adol sawah wis. Oh. Wilis. Asyik. welas anakmu makni Eneng apa bune? ana kebon jembrang Sapropono ora lemati jaturi. monggo aku Seneng anggur mangan garap kebon yo dolanan wanci esuk kenapa? temen kowe dengok-dengok
pon golek la iku arep butuh mubune isen jroning pawon muda likiran bumbu entek bumbu nipe la iku arep butuhmu isen jroning pawon waduh wong lanang wong pawitan kowe seneng yen rakyatmu padha blingsir aku seneng mong ngalamun rin jroning sepi samun among tansah lelewong wayanganmu ngreridu hatiku ririn lina-linan bisa lali saya anggrek rujet hati lelewamu wong manis amung kumantil ing Mas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono iku katresnanku piye katresnanmu
ing papan pasarean neng kono akeh pendeman ana kijing cungkup lan maesan jenenge alam barokah ana bunga uga ana susah sing akeh amal bagus sarene kuat disumanggake kubur uga siksa kanggo neksa wong kang kebat dosa kubur papan istirahat wiwit adem tumapa akhirat hae eling-eling sajroning ati kabeh makhluk sepina malih mesti bakal mati kula sak kanca muda laras daya lengser mbok bilih kula sak kanca kathah kekirangan kula ingkang minangka MC nyuwunaken pangapunten ingkang pinten minangka ngatur kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.